Isih sok ngabotan. Mboten Rama. Iki mawapun Rama mireng. Pun tigang dalu nika kawon terus. Ojo kowe anak ratu, isin-isinke wong tuamu. Inggih, ora kena ya, engger ora kena. Ora sok kaya ngono kuwi. Wis kowe nang Sukalima rasa njaluk ngelmu, dolanan Mbah Putri wae kana. Ngelmu ngocok. Piye? Entang ki ngamuk. Ngamuk punggung culot tang tohonil boyonil mikolo. Kowe perang po? Wlo, dalani cah jilih. Kalto malmol nyaut tumbak, sencaki nyaut godo. Tumbak di sendal kali sencaki kalto malmol duase tutuk godo. Bles ngelekal. Pindoni goncengel dies jengkelit. Awai dumbul ke wut langsung keplok. Bles kontal tibongen son kontrol. Son kontrol. Trapsilaniro ngajomaken astaniro kalih astaniro kalih pisan
yen ngandika makawe obronto yen ngandika makawe obronto Paman, wonten dawuh. Anak kula sampun sowan. Iye, kasinggihan mekaten nggih. Awon sae lepat lerestu mlika timbalana. Menggaswanipun ingkang putra pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Anak Hanung Hanindita. Bocah mursid isa mikul dur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap kababaro dadi wakarti. Lesmana Lesmana Mandra Kumara Padurarjo saprapta munggir atmajaring sun bocah bagus. Nuwun amet pasang Kalimantabek Rama. Iya. Tinebena ing ladune dumawaing tawang-tawang kemareng kula ngaturaken sembah sumengkem ming pangabekti kula konjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Duryudana. Iya, tak tampa pangestune pun Rama Tampanana. Kula pundi engga jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Yo Lesmana. Sami wilujeng rawuhipun nggir. Eyang Patih Sengkuni wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Nggih, nggih kula tampi. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Inggih, sampun mboten kirang prayogi. Nggih. Putuku nggir, putuku Lesmana Padurarjo sak praptamu. Eyang Salyapati. Ing Mandaraka. Iya. Rawuh mriki Yang. Iya. Mboten ngampir wonten ing kasatriyan Saraja Binangun. Lho, la wigatine. Raka kula telas. Ora iten. Jeneng mbah nek kok kon nukoke rokok kuwi. Bekti kula katur nggih Yang. Iya, iya. Wis watara lama ora sowan ana ing Mandaraka. Mboten sibuk. Iya. Ah, gandak blegudung selalu gembol sumaranti, sumaranti hawela, hawela. Putuku nggih, Lesmana Padurarjo sak praptamu ya kula, Lesmana. Eyang Penemban Duran Durna. Nggih, Durna wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Heeh, heeh, tak tampa, tak tampa. Pengestune mbahmu Tampanana ya Lesmana. Kula pundi engga jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Wis sawetara kowe ora dolan ning Sukalima? Mboten. Ngapa, Ngger? Adat saben kowe sok jedal-jedul ning Sukalima. Kula nembe mboten jedul. Ora dolan ning Sukalima. Mboten. Lah ngapa? Inggih mboten menapa-menapa namung nembe mboten wonten wekdal Yang. Oh iya ya, ya. Sesuk dolan rono tak wenehi ngelmu ya. Nggih. Ngelmu napa? Ya wis kowe njaluk apa? Tinatah mendhat jinara menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Kula nyuwun aji-aji nek remi menang terus ya. Ora ana kuwi ora. Etung dina. Selasa kliwon madhep ketan. Ngono kuwi carane. Mboten. Lesmana. Wonten dawuh. Isih sok ngabotan. Mboten Rama. Iki mawapun Rama mireng. Pun tigang dalu nika kawon terus. Aja kowe anak ratu, isin-isinke wong tuamu. Inggih, ora kena ya, engger ora kena. Ora sok kaya ngono kuwi.
wis kowe nang Sukolimo rasa jaruk ngelmu, dolanan Mbah Putri wae kana. Tak paringake, tak paringake. Estu yang tenan itu. Angsal ditumpaki, itu. Ning aja ado-ado kae jaran tuwa. Nggih. Engko ndak lemes ning dalan. Nggih matur sembah nuwun Eyang, Eyang Penembahan Durna. Ya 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 Lesmana ya. Resmono padha ranjo sak praptamu nggir. Siwa Karna Basusena milujeng bekti kula konjo. Siwa Basu Karna. Iya. Pangestune wakmu Karna ing awangga tampan ana. Kula pundi engga jimat paripe. Resmono. Dalem. Kaget kowe tak timbali. Mboten. Kula wis krasa nek ajeng ditimbali mula kowe wis toto. Yo, yen ngono lantip panggrahi tamu gawe bombonging wong tuwa. Mekaten Kanjeng Rama. Wonten paridamel menapa dene Janur Gunung Kadingaren ingkang putra Lesmana katimbalan sowan ngersanipun Prabu Dasamuka. Duryudana. Duryudana nyuwun pangapunten Rama. Iki ngene, Lesmana. Inggih. Pun Rama entuk sasmita. Kula dalah. Jan marahi sesek teng dodo. Sasmita menapa Rama? Sasmita saka dewa. Dewa paring sasmita menapa dhateng paduka Kanjeng Rama? Yen to dewa bakal ngerdakake kanugrahan wahyu. Wahyu? Yo. Strinapa jaler? Wahyu iki kanugrahan. Nggih. Naminipun Wahyu Cakraningrat sapa sing kedunungan wahyu bakal kuat lungguh minangka dadi nalindra lan dadi srana mukti turasing nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Nggih. Lesmana. Nun. Kowe ngerti yen pun Rama ora bakal selawase dadi nalindra. Nggih. Nggih, Mbok. Sing nami menungsa menika mboten badhe langgeng. Tartemtu sedaya badhe pejah. Yo. Menawi Rama sampun kladuk yuswa, lajeng Rama lengser ke Prabon, tartemtu ingkang dados nalindra ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara. Mestine ngono. Inggih. Lah lajeng kersanipun supaya kowe kuat lenggah damparing Ngastina. Kowe kudu kelakon lan bisa gayuh kanugrahan ingkang aran Wahyu Cakraningrat kuwi mau. Mula kowe tak dawuhi lunga saka negara Ngastina nglakonana prihatin tapa brata supaya kedunungan wahyu kang aran Wahyu Cakraningrat. Waduh. Waduh piye? Kula kedah lunga. Yo. Kesah. Yo. Saking kasatriyan manjing alas utawa papan sing sepi nglakoni tapa. Sajek jumlek kula dereng nate nglakoni tapa. Lan wayu menika mangke dawahipun wonten pundi? Bodono. Wonten dawuh, Ger. Papan ingkang sae kinarya nglampahi tapa brata menika wonten pundi? Oh, menawi cara kula nggih mancing telenging wana ingkang gawat keliwat. Wingit kepati satu marat satu mati jalma mara keplayu. Tur wana menika sepo sepi sepen boten wonten tiyang kang wantun mlebet telenging wana awit gawat ing wana. Saenipun mapan wonten ing pundi? Saenipun mapan wonten ing wana Krendayana. Wana Krendayana, Lesmana. Aduh. Rama. Iye. Kula ajeng mlebet wana Krendayana menika nek nembe mlebet kemawon tartemtu sampun dipun badhok sato kewan. Menapa Rama badhe mentala nyumurupi kula ngatang-atang dadi batang? Lesmana. Wonten dawuh. Wong tapa kuwi ora wedi mati. Wah, nek kula ya wedi.
mati ini ora iso urip meneh. Ning nggonmu nglakoni tapa kedunungan Wahyu, wong kene wis manteng pangestine. Sakabeh ngru beda ora bakal temomo. Lajeng kula kedang lampahi tapa pinten dinten? Buduna. Wonten dawuh. Monggo kula aturi paring dawuh. Kudu nglakoni tapa ya, Ger. Sing jeneng wong tapa kuwi paling sithik kuwi 40 dina. 40 dina. Iya. 40 dina, 40 bengi, ora turu, ora mangan. Ora ngopo-ngopo, ming manteng pangestine. Megeng napas lan upus. Waduh. 40 dina, 40 bengi, ijen. Ayo dhewe. Ora entuk kanca, ora entuk gawa kanca. Ngaten, heeh. Dhewe ijen, aja nganti gawa sapa-sapa. Nek alase diganti entuk mboten. Alas ngendi? Bunder mawon. Sing kathah trek liwat. Tadine mboten pati sepi. Ora kena, ora kena kuwi dudu Wahyu trek. Nggih. Ning Wahyu cakrane rat, kudu wani ya, Ger, kudu wani. Mantengno pangestumu nek nganti kowe ora wani, bakal loncat Wahyu cakrane rat. Monggo wong tuamu wis diwaringi sasmita yen to kudu gawe Wahyu cakrane rat. Bangaya ngomong, bangomong ing penggalih wong atuamu. Anak Prabu Duryudana yen putrane Lesmana Mandra Kumara iso kedurungan Wahyu Cakraningrat. Mangkat to, ora usah wedi. Nggih. Ngestaken dawuh Rama. Sago. Inggih, sago dereng kinanten. Selak mbok menawi saged. Yen ngono tak anggap sago. Matur sembah nuwun. Ning ijen kula. Yo, ora usah dadah wedi. Monggo Kurawa bakal mapan tepis wiringing wana. Podo ngelakoni mesanggrah ini tepis wiringing wono, kue ini tengah wono. Mungkuh yang nopo-opo, mungkari bengok, mesti digeruduk jaring paman, pamanmu Kurawa. Lah, nek ngaten kula rada wani. Wani yung gil? Wantun, lajeng kawiwitan dinten menopo, eyang. Mitra saka petungane bapakmu utawa mbahmu saka lima. Dina iki pas banget. Dina iki pas banget. Iki Senin, malam Selasa. Pas banget nek nggo tapa pas banget. Mengko mengko bakale ora nganti 40 dina. Ngancek sang dina kok isih entuk sasmita saka dewa lan entuk sasmita babagan kanugrahan. Nggih ngestaken dawuh. Heeh, heeh. Kula tak mbeta radio. Nggo ngapa? Nek dalu ajeng kula nggih nyetel wayang. Loh. Ora kena, ora kena. Ora ana ora entuk ana suara. Oh, ngaten. Heeh, ora entuk ana suara. Kudu tetep manteng pangestimu. Nggih, ngestaken dawuh. Sago yo, Ngir. Inggih, Rama. Inggih, piye? Inggih, saga. Lah, yen sago kae bombong atine wong atuamu ing Ngastina. Sikro-sikro yang permono konco sikro ngerakit nawang sesongko nalindra pemarwo sing sang katriku mulung ing yen to pancen kowe sagolan kowe wani. Dina iki mangkato mendirit para wadyabala. Kurawa paman-pamanmu kabeh supaya nyangeti telenging wana Krendayana. Nggih, Rama ngestaken dawuh. Ora usah dadak kuwatir suaramu kok rada kendho ora kaya mau. Nggih. Kula wis gegawangan wonten ing pikiranipun ingkang putra Tanwande kula pejah. Ora entuk wahyu ning diotol-otol. Diotot-otot kok diotol-otol. Nggih, diotot-otot. Kalih singa, kalih macan. Oh, bahasane ora. Nggih. Pun pokoke kula pasrah pati urip teng telenging wana Krendayana. Mukti nggih dinten menika mboten nggih. Mangsa kala menika entuk wahyu ya. Syukur dene ora ya wis kula ikhlas mati mbangane urip ora rabi-rabi. Mengko nek kowe
sentuk wayu, sapa sentuk kayu bakal kasembatan. Nek kowe sentuk wayu, wong entuk wayu kuwi bejo, wong ketrima. Ngono nek kowe entuk wayu kuwi gayo putri ratu sapa wae mesti bakal sentuk garwa. Aja kok putri ratu. Nadyan widodari wae mesti sombok garwa, Lesmana. Nan, iya. Anjo seru banget lemu ni tenan. Nah nek ngonten enten pengarep-arepe kula ajeng budidaya entuk wahyu. Mengkenepun entuk wayu kula terus rabi nggih ya. Tara beke aja kuwatir. Papat, wis ra apa-apa. Sakarmu. Sampun Rama kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Patih kula nyuwun pamit. Inggih. Foto riyen mengke nek kula mati. Oh mboten. Mboten sakados mekaten menika kok dadak foto bareng. Dingge kenang-kenangan. Mengke nek kula mati teng tengah alas sampeyan pun gadah gambar kula. Syukur nek kula isih urip gek sampeyan sing mati. Kula tesih suwe kok, Nger. Tersih suwe. Nggih, yang nyuwun pamit. Sing ati ngatos-atos nggih, ngatos-atos. Eyang Salya. Iya, Nger. Kula nyuwun pamit, Eyang. Tetep no pangestimu, aja mangro tingalmu. Madhep mantep pasrah marang purbaning Wang Manasa mesti bakal kelakon apa kang Mbok Jongko. Nger, putuku Lesmana. Inggih, matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Awit kata-kata mutiara panjenengan pun Kanjeng Eyang Salya. Iya. Eyang Durna kula nyuwun pamit. Ya hati-hati Lesmana. Kowe aja kuwatir. Kowe aja pamit karo aku. Nek kowe bakal tak tutke Lesmana. Nah, sembah nuwun kalih dibimbing. Kalih dibimbing. Heeh, mengko tak ajari carane apa. Siwa Karna kula nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Paman Kartamarma kula nyuwun pamit. Ingga dosatus ngir, sampun kados lari-alit, ingga paman dunga akan, sisa ketuk kelempahan kan dirancak. Matur sembah nuwun, Rama, kula nyuwun pamit. Kula asah nangis, wis duwe niat gayo wahyu kok, krembik. Sing dadi, bucah lanang tenan ngir, ojo kaya bucah wadon. Inggih. Sampun sedayanipun dipun sekejakaken wonten ing madyaning Datulaya Negari Ngastina kula ajeng budhal nglakoni tapa nglakoni priyatin ngatos-atos nggih malah semedhot atiku wong dikon priyatin kok malah mbrebes mili kaya ngono. Rasa dadak kaya ngono Lesmana sing tetek tanggo-tanggon. Inggih sampun Rama. Iya, sing hati-hati. Iki piye iki kok malah do tangis-tangisan. Jari mau akon anake topo kok malah bapakne barang gembeng cingeng. Sing hati-hati. Aja kaya bocah cilik ndang mangkat. Aja kesuwen ning ngarepe wong tuamu ndak malah semedhot pikirane wong tuamu ngger Lesmana. Inggih. Nyuwun pamit tambahing pengestu Rama. Sing hati-hati. Thank you.
dipun menapak-menapaken jernyatanipun menika anak sabengeripun Lesmana kula sawang kados dene lumampah ing kunarpa Aduna. Oh, sampun ngatos mekaten, Nger. Ingkang langkung pigatos menika menawi Lesmana Mandra kumara wayah kula menika sampun mituhu menawi dados dawuhipun paduka anak Prabu kedadipun jurung pamuji supados sak mangke nir ing sambikala. Nggih, kasinggihan mekaten. Rama Prabu. Wonten dawuh, Nger. Kula aturi sampun ngantos kundur wonten ing Mandaraka. Samangke manjing telengi kedaton garing Ngastina. Sami-sami nguncupaken asta ndedonga supados Lesmana niring sambikala. Nggih, ngestaken dawuh. Paman, wonten dawuh. Budhana Parasada Kurawa. Ngodol aku ning Lesmana Mandra Kumara Prapteng wana Krendayana adoh cerak ana cerak dana menawi sampun lebet langing wana Krendayana Kurawa kula dawuh supados mesanggrah wonten ing tepis wiringing wana menawi wonten menapa-menapa sampun ngantos negaken dhateng anak kula menawi Lesmana Mandra Kumara kula nonestaken dawuh Kakang Prabu Karna wonten timbalan kula aturi ngirit sanggaring para soto Kurawa. Kula nokno nyai, kula ing menika dados cucuke ngajurit. Nggih, matur sembah nuwun. Bawana kula sumanggaken. Mangsa borong kelampan menika kasembadalan putranipun saking Bapa Penembaring Saka Lima. Oh, inggih, inggih. Ngestaken dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Harto marmo, wonten timbalan. Budhana ampun sembah ingsun kundur kedaton. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Karto Marmo. Kawula nuwun marmatal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Puspurna gatining paranggilan sanutas kundung kedhaton jlok saking dampar kencana pinapit gambaran gading. Kadhiraken sangganing polomban cedhi katingal saking Mandrawa kaya gumebyar candraning Sri Nuranata wau. Thank you.
wonten timbalan ngadawuh Yayi Mas. Wanter timbalaning Kanjeng Koko Prabu. Kowe Kakang Batu Udawa kelawan aku supaya ngupaya menyang endi mindrane Anggir Sombo. Kula piyambak ugi malah bingung. Ing atasipun Anggir Sombo menika mboten nate medal saking kasatriyan. Lah kok pinanggihipun malah sak mangke oncat saking kasatriyan marang Garuda. Kula kang saka kuwi aja nganti walang ati. Diupaya digoleki menyang endi papan lenggah Anggir Sombo. Ojo pati-pati bali marang Projeng Dorowati yen ora bareng kelawan Anggir Sombo. Monggo Yai Mas kula dherekaken. Ayo Kakang Patih Udawa. Sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan ngagelah kaya ndo mentang kaya gendewa. Ora pangling iki kaya Setyaki dasar para nyoto Kartomarmu. Rantak-rantak lakuning Purwadya Bala Kurawa bakal liwat dalan ing anjuk negara Indrawati. Wigatine apa? Eh, Setyaki. Aja kleru tampa. Sedyane Kurawa mung kepengin liwat ora bakal duwe sedya apa-apa kawan negara Indrawati. Mula rusak dadak kowe mepalangi kareping para soto Kurawa lan lakuning para soto Kurawa. Ayo seminggir. Papan iki bakal ndak go liwat kelawan kadang-kadangku Kurawa kabeh. Yen kowe gelem ngandhake apa wigatine, mesti bakal tak weni dalan. Nah yen ora gelem ngandhake wigatining soto Kurawa, ora bakal ndak weni dalan, malah kepara kowe neko open jalin golek dalan nyangkal putung. Lho, Setyaki. Tembungmu ing kemengkono mau mletikke geni antaraning kowe lan aku supaya dadi bandayuda. Pancen tak ajab dumadine Bandayuda menyang endi papaning Kurawa. Ora lega rasane atiku yen durung babati kawaning Kurawa. Wah, keparat. Setyaki, ana balan. Karepe Kurawa ngupaya sarta nderekake Angger Lesmana muni bakal nglakoni tapa ning Wana Krendayana gayuh kanugrahaning dewa kan wujud wahyu cakraning rat. Mula kang saka kowe seminggira aku wis ngandhakake apa wigatining para soto Kurawa kena liwat dalan kene ning aku tuduhana. Tuduhana bab apa? Menyang endi Anggir Sombo. Lho, Setyaki, ana barat. Kurawa ora ana gandeng senenge karo Raden Sombo ing Parang Garuda. Menyang endi para soto Kurawa mapan? Mesthi kono ana bab sing ora prayoga. Mula ing kene kena ndaharani yen to mindrane Anggir Sombo ana gandeng jenenge karo para soto Kurawa. Walah dalah. Yen ngono kuwi ndak wewarang soto Kurawa babamu. Ora mbok weneki Anggir Sombo cok lakon dosa babati kamu lak gulungi gendiramu. Wah, babu, babu. Pancen ora kena disangga entheng lan ora iso dijak rembugan sing apik-apik.
kowe arep mbabati para sata kulawarga iso ngasorake Kartamarma mangsa Baranga maju janggah kene marganing patimu dingolena prapteng lalis parat. Jebol dadam. Wah.
secaki kapok bugo cula tap tohodil boyo del mikolo. Kulawa bubar mawon gak kalu-kaluan. Yo dul mo gati senano. Majur, kadi-kadi ku jebol cacabuan. Ayo. Modal. Mati. Ejan. Gelelek tenan. Ayo. Ojo mengko nggowo gaman. Oke, tunggu nang kene. Gladi ndak semu. Yo. Cetok silamu. Yo. Wis sae tuwe pokoke. Tapuk sandal. Yo diwo. Wis sentek sencake. Wis sentek. Yo. Balasan legane atiku. Isin wilang bebalang aku ngatasi aku perjulit pempengan. Kowe olam, baris aku nutuhi kalau kowe tonton wong bilang-bilang gage. Barisan lekane ngati ku, ora bakal mundur. Mundur. Senjaki ngamuk. Senjaki ning dalan ngamuk. Wah, cilaka, Mas. Kese. Eneng apa? Senjaki ngamuk. Lho. Ketemu Senjaki? Nggih. Kula sumanggahaken. Mundur, Lek. Lek dengkulmu kocok. Piye? Senjaki ngamuk. Ngamuk punggung culot tamto honil boyonil mikolo. Kowe perang po? Wilo, dalani cah jilih. Kalto malmong nyaut tumbak, Senjaki nyaut godo. Tumbak di sendal kali Senjaki, kalto malmong duase tutuk godo. Bles, ngelekal. Pindoni goncengel, dies, jengkelit. Awai dumbul ke wut, langsung keplok. Bles, kontal, tibongken son kontrol. Son kontrol. Bal niku bal kalto mau maju aja tomo. Aja tomo. Maju sumbal-sumbal ngantem Senjaki lah dilasake candak kali Senjaki tonyo laine bles bablas. Terus sing ketiga Pangeran Pati Halyo Dulmo Gati. Waduh. Maju lho. Heeh. Sangu pelabot Laden Tukang. Ayo. Bendo Gladi Cetok. Kulo keploke Senjaki lah males babar bles. Balang kulo sumbal Senjaki aku izin ditonton wong bilang-bilang. Aku waresen bles. Senjaki ngantem lah iku lho. Plepet. Lah lho apa-apa, Mas. Candak sira kulo cedhake duantir lah iku lho bles klekal. Kulo ngelekal dijeloki kala menjing. Kala menjingmu. Nggih. Blek ngono lha iso ambegan lho. Candak-candak itu buanting bles kontal. Terus kalah. Sing kalah ayo aku. Orang gawa gaman apa-apa. Wis domongke. Cetok Gladi Bendo gak temomo. Ya nyilih sapa to sapa. Nyilih kok dadak balekke. Engko ngelulasi. Hah? Ngelulasi. Ngerulasi dengkulmu melocot ya ra. Sapa isih urung maju? Watak. Citraksi kewan. Arep maju po. Mumpung sera. Mumpung suwe. Setyaki. Nan. Setyaki. Nek panjen wani patrena Terima kasih.
dudu anakku wis tak pacul ndase. Ana pate tenguk ditabrak sak penake dhewe. Kok gelis? Kok kula niku nenek-nenek tumandang cecek-cecek. Heeh. No apa perlune? Ha iya. Setyaki wis mati. Lho. Setyaki mati. Lho, aku ki takon kowe wis mati apa urung? Lha mbuh. Lho. Lah kowe mrono mau ngopo? Lha sampeyan muni pripun? Setyaki patenono. Wah, salah tampa, Mas. Cici taksi kae kuaci entekno. Hasen caki? Lha isih teng mriko. Isih gleleng. Asing tok entekke. Kuaci. Citraksi kuku kuaci entekno. Satriya ngeyel bosok kupinge. Sencaki Patenono. Wo sencaki yo. Heeh. Wah, papa panus maning jajalan arep. Susukertaning bawane blas sencaki ora gelem mundur maju terus. Arep perang ora? Mboten. Lah ngopo malang kerik? Beben ketok wangun. Apa? Kulite katut. Perang niku entuke napa to, Man? Sesenyaki jelas digdaya. Kuku Kurawa jelas ora ana sing menang kali Secaki. Ngaten. Mumula rasa sok wak-wak-wani karo Secaki. Wis to. Ming muni wis to iku dadak wis. Sing jeneng kamu sakalen ngene iki. Ya wis mundur kono. Iki. Ku kula mundur. Heeh. Sing maju sapa? Sing maju ku men Dursasana. Nah, tutur kakak Mas Dursasana niku wong ngapuh. Nenek-nenek, kalau mau senyaki, kalau menang ini, rara-rara lagu. Mula, kakak-kakak Mas Dursasana mau. Nek kalau jelas kalah. Ben ngelih. Ayo. Mungkak geri ngelih, rak mama madang. Anggapnya apa rumah saya. Aku ngumun ya. Kurawa iki rumah saku 100 kok sik kocluk kok 80. Ora ana sing iso dialap babar blas. Sampeyan ngunekke napa? Sampeyan ngunekke napa? Ngunekke kocluk. Anggepe kula mangan bekok kontol kocluk. Kocluk. Rumah sane ambe. Kok kocluk enten iki mergo nderek-ndereke pengarep sing pepetok kaya kuwi. Sak penake dene omong ora waton. Sone niku ora waton omong. Becak perang go sedel. Apa kuwi? Weh, walik ya. Becak perang go utek. Oh. Tamong rene. Sone nek arep gecul aja kesusu. Sing bener ki becak ranggo pelek. Terus kowe ngunekke aku jeplak ra nggo utek ngono. Lha lah maksudku ngoten niku. Becak ra nggo utek. Lah. Wis kebedhek sike. Terserah lah bubu-butuhe. Sesampean iku paten omong ning ra tau dipikir. Kula malas. Ngetri wis. Mesake ngunek boyote pedhot. Nganti jengking ora karo-karuan. Dun. Arep maju ora. Wah, mungsuh Sencaki tur dasare rebut balung tanpa isi rebutan kemiri kobok. Golek dalan nyangkal putung rasa mentuke Sencaki wae. Golek slamet mawon. Iya. Oh,
ngadake tinunun kadhanira wirang tumandang setyaniku garwanira garwanira setyaniku garwanira Kakang Udawa, Yai Mas wonten dawuh. Kurawa wis bubar. Ora wani liwat dalan kene. Panjenengan niku senengane gawe perkara, kremenanipun gawe perkawis kalian Purasata Kurawa. Wis ben pancen tak jarak. Lajeng kersanipun aja kendhat nggone ayam wana, munggah gunung yen perlu nasak karang pradesan. Digoleki menyang endi angger sangga. Monggo Yai Mas kula dereken. Hayo Kakang Patih Udawa. Jaring ratri linenggak jangkaliro kapisanan omong linenggak jangkaliro kapisanan selalu gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana dati ala salah sati wana Lesmana kula wonten dawa yang iki wis tekan tengah-tengah telenging wana Krendayana ya pancen papan sing gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro mulih mung karyaran ning tetepno pangestimu aja kenduk pecuten rasamu dhewe kowe lungguh ana ing watu gilang kuwi nglakonana tapa brata kawiwitan dina samengko iki aja mobah aja musik tingkem netramu tanah nggih windeng amung kejaba panguwasaning dat kamur wengdat ngakonana saking dosa kaluputanmu nyuwun pangapura ngersaning Gusti nggih lae yang tindak pundi aku tak ngenteni ning jaba utawa ning jabaning alas Krendayana aja nganti cedak-cedak karo kowe mengko ndak ora katrima tapamu oh nggih ngestaken dawuh Wes keke, nunggu wa. Inggih ngaturaken panuwun ngaten menika yang. Tangane neng dodo. Ora neng kono. Tangane sedakep. Inggih ngeten. Nah, wis ngono. Aja obah. Inggih. Kuwi apa kuwi tas resek kuwi? Nun, kuwi apa kuwi gembol tas resek? Kacang. Ora kena mangan kacang. Kene, tak jaluk. Tapa kok nggawa kacang dinggo klethik-klethik. Ora ento, ora ento. Nggih, pun mboten ajem mangan napa-napa kejaba panganan. Hus. Ora mangan apa-apa kejaba panganan. Wis ya, Ger. Wis, nek kowe temen nggonmu nglakoni tapa mesti ana dalan ngono bakal pikantuk wujuding kanugrahan. Ning nek kowe sembrono nggonmu tapa, ora mbangun mitul marang apa sing di kandhake karo mbahmu Sukalipa ya wis. Lemu topo broto mengintuk ngelih, mengintuk ngantuk, ora entuk apa-apa. Nggih. Aja wedi. Mboten, mboten. Niki mengke enten macan mboten. Ora, ora. Wis ora bakal ana kewan sing nyaket karo kowe. Tak nehi japa mantra, tak nehi rajah. Kala bendu. Nggih.
Wis ngono tak tinggalne coba. Mengko yen ana sapa-sapa sing merbeki karo kowe, yen dudu titi sing dewa utawa dudu turasing jawata tegese iki mung godha pangrencana. Aja jugar ya. Neng nganti kowe jugar mergo ana sing beda karo kowe, oh tapamu ora kelakon ning gawe Reswana. Nggih, ngestaken dawuh. Sigra Sekung Semedi putra ing Astina Radresmana Mandra Kumara wong tenlenging wana Krendayana dadan mubah dadan musik nalika semanten ngestu padha pangandikanipun Begawan Durna eling-eling Sang Lesmana nadyan ngestu padha dawing pandhita ing Sukalima parandene ing batos tasih kedunungan rasa ajrih mila nggenya tingkem netrane amung sesisih mripat siji merem mripat siji melek sarwi plerak plerok adreh lamun ana sato kewan wis ngancik sawetawis dangu Sang Lesmana nggenya tapa dadan kiyat tangan tengen tumumpanging dada tangan kiwa ngunceki akua sigra ngunjuk celegak celeguk Sang Lesmana Mandrakumara eling-eling datanate prihatin parandene mangke agawe geger kayuwangan dandang mangureti miyuk Sang Permoni ya Sang Pandya Bentari Durga mrepeki unggahing Sang Lesmana Mandrakumara Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa saramaru tapa wana bana margana samirana lan warayang wisikan magulingan limo Sedes likur dina patobat-obat. Mula ta kayangan dandang mangure geger para berkasaan baju barat jimsitan mriprayangan ora padha puwawon. Ngrasake hawa panas sing tumanduk ana ing kayangan dandang mangure lah kok jebul ana. Titah Pujangkara sing nglakoni tapa Brata. Iki ora pangling kaya putra Ngastina. Lesmana jugara yongger iki yang mudandang mangure ingkang prapta Lesmana. Lesmana. Kowe iki tapa apa ngapa ora jajal mripatmu sing siji merepok sing siji melek. Kowe ngematke karo aku sajak cubriya watobat-obat. Lesmana tangiya jugara enyatase tapa kok ngisor kok wadah aku pirang-pirang. Kowe iki tapa apa dharma wisata? Wewe. Piye? Wewe. Wewe dengkulmu amoh kuwi. Batobat-obat ora ngerti iki dewaning panggoda pangrencana aku eyangmu Pandya Bethari Durga. Aku eyangmu Permoni Lesmana, kowe njaluk apa nyuwun apa matur karo aku mesti bakal tak paringi ning juga ronggonmu ta apa ya, nggih. Thank you.
samarep pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winahya wing asepi sumimpen lelenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layabing aluyup. Lesmana, kowe iki ngapa to, Nggir? Kok dadak nglakoni tapa ning telenging dandang mangure? Ana ing ana Krendayana. Putuku, Nggir, cah bagus matura duwe sedhi apa? Nuwun sewu panjenengan sinten? Lho, aku wis kandha karo kowe to, aku dewaning panggoda Bang Rencana. Aku mandya Betari Durga. Wo, kula kinten nek wewe. Dudu bangsaning berkasan nang aku dewa. Alah, dewa iya. Dewa napa yang dewaning panggoda Bang Rencana mapan ning kayungan dandang mangure. Oh, ngaten iya pancen mengkono. Kowe duwe sedhi apa ta kula? Dipun dawuhi dening Kanjeng Eyang Penemban Durna supados nglakoni tapa wonten telenging Wana Krendayana. Ngendikanipun dewa badhe matedhakaken kanugrahan. Dewa bakal nurunake kanugrahan inggih ingkang nami inggih menika Wahyu Cakra Suharto. Dudu kuwi toko nggih cakraning rat kuwi Wahyu Kanalendran inggih mila lajeng Kanjeng Rama Duryudana dawuh kalian kula supados kula nglakoni tapa supados pikantuk Wahyu cakraning rat benjang menawi Kanjeng Rama sampun lere ke Prabon. Ingkang dados nalendra kula kula kiyat lenggah dampar keprabon ning Ngestina yang patobat ngono to ngene iya ngono nggih. Lah sak terus e butuhmu apa gandenge yang ingkang rawuh wonten ing mriki mila kula nyuwun gungan kasembadan lan botenipun kula gayo kanugrahan inggih jengandika Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga ingkang budi daya yang batobat ora ana jamak lumrahe ngatasi wong gayo Wahyu kok dadak njaluk tulung karo wong liya kuwi ora ana jamak lumrahe nanging menika dipun limrahaken tegese kuwi njaluk pambyantuku inggih. Nek Kanjeng yang boten saged gayuaken trimah kula pecah wonten ing mriki kemawon yang palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadherengan om batobat Lesmana, kula wonten dawuh. Setemene ora bisa yen aku gayu Wahyu nanging gandeng gedhe tekadmu ngono nyulung tulung karo eyang wing dandang mangure. Upama ora tak tulungi kuwi mesti bakal golek dalaning pati. Mestimipun mekaten. Lah terus kowe karepe nggih niku wau wajan kok dibolan baleni. Pokoke kula njaluk tulung Pandya Betari saged to gayuhaken Wahyu cakraning rat. Upama aku iso, kowe bakal ngaturake apa? Nderek menapa yang Pandya Betari Durga ngersakaken pejaipun Patih Sengkuni? Menapa pejaipun Begawan Durna mangke kula pejai batobat ora ana alami ngatasé Wahyu kok diljoli nyawa. Aku ora njaluk apa-apa nanging aku njaluk karo kowe kowe gelem prasetya. Prasetya dos pundi? Sumpah iya. Oke iki apa? Walah dewane ora gaul. Oke meniku sagah. Kowe
Kowe saguh, saguh mawon ming sumpah kok ora saguh. Kula niku ben dina sumpah. Mila menawi dipun dawuhi sumpah kula sagah, ning sumpahmu lahir batin. Tegese ya lahir ya batinmu ngucap sumpah disekseni dening kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi ya Lesmana. Terus sumpah kula napa? Sumpah sesuk yen kowe tekaning pati kowe melu balaning Betari Durga, sukmamu ora ditampa dening panguwasaning Gusti, dadi sukma sangsaran mapan ana ing dandang mangure. Dene kuandamu dipangan dening para berkasaan Lesmana. Ngaten yang iya. Saguh ora? Inggih. Waduh. Sowan kula mboten ditampa dening Gusti. Ora, nanging kowe bakal dadi balaning Betari Durga. Dadi jim setan priprayangan. Sukma kula dados setan. Iya, dadi balaku gelem ora? Piye Lesmana? Nggih niki nembe diet pikir ya nek dadi setan sing apik-apik. Nek ming dadi tuyul gek cilik mongko wudo. Ya wis mongko manut karo dadimu apa ora usah dadak werna-werna. Sukmamu ora bakal ditampa ning swarga, ning kowe mapan ana ning neraka bareng karo prajuritku kabeh. Oh, ngaten iya. Nggih. Nek kula pikir dasare sakniki niku pun boten wonten wong apik. Pun boten wonten sing tumindak becik. Mula wong sakmenten iki mesti sok bakal ngrasake neraka. Mestine ngono. Inggih gumantung kathah lan sekedhik ing dosa. Iya pancen ngono. Nggih pun mboten napa-napa lah. Bangane teng swarga sepi. Teng neraka mawon gayeng kathah kancane. Dadi kowe saguh. Menawi dipun marengaken kula sumpah prasetyo. Benjang pecah kula sampun manjing wonten kaswargan nanging dados balanipun Panjo Betari Durga. Dados jim setan priprayangan wontene raga kula dados sotedaning para berkasaan jeneksen jagat saisine. Kula sumpah kok langite teng krelap tonanten kebule niki demite do udut napa nggih. Bato-bato ban bocah kok lugune kaya ngene. Mila kula lugu. Lajeng keparengipun gandeng kowe sumpah tak munggah ning kayangan ya Lesmana tak jaluke, tak jaluke. Wayu cakrawala bakal tak boyong tak paringake marang kowe. Nen to ora kelakon, kowe budidaya dhewe ya ngger. Sendika kula antosi wonten mriki ya. Iya, Lesmana iya. Kurdos rumah bangga wakut kati nyomawuk yar iro wang wang
Om. Om Mas Purnomo Sidam sekaring bawono langgeng. Prastawa pangandikaning Iwang Bathara Guru. Kelawan cakraingrat supaya titik kelungguhan samengko ninggalake kayewangan sarta anyalira wujuding wahyu kanalindran. Mula banjur aku nampa timbalaning Sang Hyang Jagat Giri pratingkah kinen dina iki tedhak ana ing sak dhuwuring wana Krendayana. Awit wis akeh para titah ing wis nampa sasmitaning Sang Hyang Manikmaya tinanggenah angulari wujuding kanugrahan. Ya mung kudu sing prayitna ngati-ati. Yen to nganti sisip nggonku golek swarga utawa golek papan raganing titah ingkang ngambek angkara budi candala tan wurunga bakal ngobar jagat saisine. Nah yen to bener-bener sarta titis nggonku matrapake kaswarganku kelawan angganing titah yekti bakal aweh tentrem jagat selawase. Yata nyuwun pangestu Iwang Pikulun Jagat Giri Pratingkah. Dinten sak mangke kula nyuwun pamit nilar kayiwangan matedhak wonten ing jana luka. Niti priksa dhateng sedaya para titah ingkang sami alampah priyatos. Pundi sak mangke ingkang kuat lair lan batosipun tinenggan dening Wahyu Cakraningrat inggih menika ingkang badhe pinardawa kamulyanipun. Bapak keperanggul munggu ngayudo ke bapak bawatnya bentar ke bapaknya munggu ngaloko om bato bato orang wanci ratri ngunku ngambandir gantoro lah kok ketap-ketap koyono wujuding lintang sayane warna biru bareng tak perbeki malah melayu batu-batu iki sapa iki wujude apa lan upama duwe jeneng-jenenge apa nuwun sewu pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk lho batu-batu bisa tata jalma kaya lumrah ing titah inggih mila mekaten ya tak tampa pangestuku tamanana kowe sapa mukal melayu paduka mboten sumerep dhateng jasad kula. Kulo menika utusanipun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Ingkang sekawit wujud Jawata wonten ing kayiwangan nanging sak mangke kedah anyalira wujuding kanugrahan utawi sinebut wahyu. Wondene kulo kedah anyalira wujudipun wahyu kanalindran. Ingkang sudi mestani dhateng kulo. Kulo pun Wahyu Cakraningrat Pukulun. Sapa? Wahyu Cakraningrat Batobat. Kaget aku bareng kowe matur yen to wujuding Wahyu Cakraningrat. Mongko wong sak jagat iki padha ujat, padha geger mergo wis padha krungu yen to dewa bakal matedhake wujuding Wahyu Cakraningrat. Malah ora meng titah, sak lumraing titah radyan. Putra Nalendra Ratu Brahmana Satriya sedagar kabeh padha kepengin kedunungan Wahyu Cakraningrat awet. Ujaring para sepuh,
Ujaring para pinter sapa ing bisa nggayuh wujuding wayu cakrane bakar pinardawa kamulyane tedhak turune bakal dadi nalindra ning nuswa Jawa. Kowe tak kandhani ya wayu cakrane radina samengko iki aku. Kraya-raya munggah ning kayiwangan sayekti. Mituruti pamonae putra Ngastina ya kuwi putu Klesmana Mandra Kumara. Supaya aku nyuwun marang Sang Hyang Jagat Girinata kersa maringake wahyu marang aku tumuli tak paringake marang putu Klesmana Mandra Kumara lah kok bejo timen awakku ing ngatasé ora sa dadak kraya-raya sawang ning kayiwangan. Ana ing kene wis ketemu karo kowe cakraning ngrat. Mula kang sangka kuwi ora usah dadak kowe golek. Angganing titah ing ngambek utama, saiki ngene wae kowe njaluk apa, kowe kepengin apa bakal tak tuluti. Waton kowe gelem tak boyong manjinga, ngomong marang jagat ing Lesmana Mandra Kumara. Kurang apa Lesmana Mandra Kumara ngatasé Lesmana kuwi putra Nalendra, ing besok bakal nglintir ke Prabu ning Nata Ngastina. Mula yen to kedunungan wujuding wahyu cakraningrat kuwi jenenge wis pas, kuwi wis jumbuh, kuwi wis matok lan kuwi wis gatuk. Besok ya mung Lesmana sing bakal nglintir ke Prabu ning Ngastina, saklengsering Prabu Duryudana. Mula kang sangka kuwi ya wahyu cakraningrat ayo tak boyong ora usah dadak selak. Kowe ora usah dadak umbi dina iki tak boyong, kowe tak paringake marang putu Lesmana Mandra Kumara lan mongen uripe putu Lesmana Mandra Kumara wahyu cakraningrat. Sewu kulun kagiat raos sing manah kula nembe sepisan menika ing ngatasé wahyu tumedhak wonten ing jagat sarana pineksa tuwin sarana dipun boyong mongko nyatanipun dawuh Iwang Jagat Girinata cetha pangandikanipun Iwang Jatimurti kula kedah nintringi dhateng sedaya satriya tuwin alindra ingkang sami alampah tapa menawi sampun resik lair lan batosipun tegesipun menika pantes pinangka swarganipun Wahyu Cakraningrat. Mongko sak ngertos kula Raden Lesmana Mandra Kumara menika nuwun sewu pambeganipun mboten nate nindakaken pakarti ingkang leres tansah tumindak angkara budi candala ngegungaken menawi putra Nalindra ing ateges raganipun Raden Lesmana Mandra Kumara menika mboten pantes minangka kaswarganipun Wahyu Cakraningrat. Kula nyuwun pangapunten pukulun dinten sak mangke paripaksa kula mboten saged nderek dhateng kersa paduka Iwang Adi pukulun. Piye? Kowe muni piye? Kowe matur apa karo Bethari Durga? Nyuwun pangapunten sak gedhagan menika kula mboten saged mituruti menawi dados dawuh paduka Iwang Adi pukulun Bethari Durga. Yen ngono kowe wani karo Pandya Bethari Durga? Mboten ateges kula wantun. Namung kemawon menapa limrah ing atasipun titah gayuh wahyu teka dadak utusan dhateng Jawata. Menapa mboten epeh kedohanipun dewa ingkang purun dipun utus dening titah kraya-raya sowan dhateng kayangan. Nyuwun pangapunten, lajeng paduka pukulun menika pikantuk punjungan menapa? Paduka pukulun menika pikantuk menapa saking Nalindra Ngastina teka panjenengan menika Jawata kok kraya-raya gelem dikongkon dening titah? Apa dewane wis ora duwe gawean babar pisan? Sode selikur dina piye-piye? Landhep ucapmu wae cakraningrat kowe ngunekke dewa kurang gawean. Kebat kowe kilat kesit pindho tatip playumu ora bakal menang karo pendiapan Jawa dari Durga. Tekan lak-lakane naga ora mati-mati mandeg yen ora kecekel dening Bethari Durga. Thank you.
tiang kok meng sedilu sedilu ki tembung apa watu batu pak putra Nalendra kok tembunge kaya dene kawula cilik inggih watu batu pak Lesmana Lesmana coba to sawangen keringete yang mung nganti dleweran kaya mengkene merga budidaya gaya wujuding ayu cakraning rat iki mau aku wis ketemu Lesmana ladalah nang ning nong nang nong pun kepanggih wis lah sak menika pundi kula suwun supados momong jagatipun Lesmana Mandra Kurawa Kumara Mandra Kumara kula suwun Kanjeng Eyang kowe tak kandhani ya Lesmana sing gedhe pangapuramu iki mau mewah kecekel wujude ngayu cakrane rat nanging batobat-obat leno kaprayitnane yang wing dandang mangore wayu cakrane rat geblas melayu ado banget tak susul ora kecekel Lesmana aku ki wis tuwa eyangmu ki wis sepuh napas kowe ngeng ora kuat mara ta coba ya enak jambangi nggih tak jambangi ola dalah mindo gawe randang rampung-rampung tak kula yae teng pundi playune wayu cakrane rat.